Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz. Enak apa kok padha ngundang aku rene iki enak apa? Ngene Ustaz, atur takon. Iya takon Apa iya, apa-apa lek kesusu iki jarine elek? Oh, babakan kesusu. Ya. Ngrungokne tak Ya. kene. Kesusu kuwi mang enak sing dianjurne. Ya iku mau ana 5. Ya. Sing pertama, kesusu kuwi mang apik ngrapekno anak gadis. Oh. Jadi anak gadis ndang ngrapekno kuwi apik. Oh iya. Sing kaping pindho, obat iku mang ndang-ndang kesusu-susu apik. Sing nomor Oh iya. 3 yaiku mang nyarutang. Nyarutang apa? Utang duwe lan utang duwe iku mang ndang disarutang. Iku apik, dadi kesusu motor ndang disarutang. Wah, nyender iki. Apik, ora nyindir, ngono koe. Dadi ngono ya. Heeh, sing nomor 4 yen ana wong ninggal ora mati mang ndang dikubur aja ngenteni sesuk. Kelak mambu. Heeh, ya jenenge kesusu nggih. Apik, yen wong ninggal ndang dikubur kesusu ndang dikubur iku mang apik. Iki sing nomor 5 penting tenan iki. Yo iku mang enek tamu undang-undang ade-ade disuguhi. Ora misale ning mburi enek kopi, yo ndang disuguhi. Enek jajanan apa, ndang disuguhi. Misale kan aku namu. Sampeyan kaget ndang gawe kopi. Nah, Oh iya, cocok iki. Apik. Sing nomor 5 apa iki mau? Syukur tamu. Contone? Garekno kopi. Nah, ngono kuwi sing bener iki. Nah, maksudnya iki ngene iki lho maksudnya iki. Gak kesuwen. Oh iya. Ngene dinane kan mau sawe. Ustaz kok cenamitan.